tak lela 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 ledong jep menengok anakku cah bagus anakku sing bagus rupani yen nangis ndak ilang bagus tak kadang pisau urip mulia datio satrio utomo meluhurke asmane wong tuwa datio pendekaring bangsa wes cep menengo anakku kae bulane datari kaya putong gekilani laki golei cah nangis tak lelo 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 ledong jup menengok ojo pi